Wilujeng dalu Mak Cangi. Nggih. Bulimbu. Oh. Nggih, anu pripun kabaripun panjenengan? Pun dangu mboten kepanggih. Nyatra tau ketemu. Nyapa to, Pak? Lah pikirku apa jebul bantal. Kene iki sik matur karo anu Pak Dalang malah dolanan. Lah iki asli lho. Asli apa nek bokong jintul ngene kok piye nek kon. Engko tak paringi. Wah, Pak nih. Sing gelem ya sapa? Tak lewek. Iya, weri mati, Pak. Injih, anu sugeng tetepangan Mak Cangi. Jenengmu sapa, Nduk? Kenalke. Dipun tepangan. Tak kenal maka Tak kampleng. Sayang. Tak sayang. Kemarin kan sinten, Nduk Cahayu. Nggih, kula nyiliti Mak Cangi. Kok nyiliti? Maksudnya nyiliti sapa? Nyiliti Mas Medot. Maksud jenengmu ki lho sapa? Litiana. Oh, Litiana. Nek ngene iki ngagem